Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya melu Pak, melu tumut kali Abu Hashim niki berguru sampai suwene ku 40 tahun. Berguru. Bareng berguru 40 tahun, akhiripun piyambake niku pejah. Lah Abu Hashim niku ngipi petuk. Lah kok tiang niki teng surga. Masya Allah, wong iku mlebu swarga. Ditakoni kon ning swarga? Nggih Mbah, kula teng swarga. Sebabe apa? Nggih sebabe nggih wacanan jenengan wa idzas suhufun nusyirat. Dan niki para bapak nggih, satu contoh malih. Kalam guneman niku nek metu saka ati sing bersih, nggih. Ati sing bersih. Ya seharusnya mesine guru ya kudu ngono. Nek mulang ning madrasah, mulang sekolahan atine sing bersih. Atine sing ikhlas lillahi taala. Dadi muridé saged ngerti. Muridé saged sadar ulang bolak-balik untuk bolak-balik pancet ndablek muridé. Lah pancen gurune ya ngono. Lah niki para bapak pentinge guru kaya ngeten iki. Satu contoh malih. Para bapak enten tiyang asmane Al-Hafidz Abu Nuaim. Al-Hafidz Abu Nuaim nggih wonten sarai niku halaman 16. Al-Hafidz Abu Nuaim ya baipun cerita ngriwayatno saking seorang ulama namine Sa'id bin Asim. Sa'id bin Asim niki dawuh ada seorang gubernur niku lungguh wonten majelis taklime Muhammad bin Wasi'. Majelis taklim ku ngeten iki lho Pak, ngeten iki jeneng majelis taklim. Majelis taklim majelis dzikra. Nah, seorang gubernur niku lajeng dawuh dhateng Muhammad bin Wasi' pada suatu hari. Dawuhe niku ambek meleh-melehno ngelok-ngelokno tempat duduke Muhammad bin Wasi'. Ngelok-ngelokno misale ngenten Pak, enten gubernur melu rawuh ngriki. Enten. Melu rawuh ngriki. Lah niki jenenge majelis ilmi kula. Nggih. Niki kula gambarno Muhammad bin Wasi' niki kula. Terus seorang gubernur niku datang nggih menghadiri. Niku lha kok pidato guneman iku ngelok-ngelokno pendengar nih sing sami hadir. Ngelokno ngeten mali arul quluba la tahsya'u bamali arul uyuna la tadma'u bamali arul juluda la taksya'iru. Faqala Muhammad bin Wasi' ya Abdallah ma'arakuma atau ila min kibalik inna dzikra idza kharaja minal qalbi waqa'a 'alal qalbi. Badhe gubernur niku maringi ceramah. Diparingi ceramah niki pendengare niki lho pendengare. Niki para bapak
Pendengar niku ketok nampaknya atine gak khusuk. Oh Bapak enten. Enten ceramah pendengare ketoke gak khusuk. Biasane ki nggih usrek dhewe ngono lho Pak. Usrek dhewe omongan dhewe iku jenenge atine gak khusuk. Lajeng mripate gak ono sing nangis, gak ono sing keluar air mata. Ada biasane ulama-ulama siyen niku nek dawuh ngoten niku pendengar iku meneng nggih. Sampai diceritakno manuk menclok ning sirahe iku gak mabur. Nggih. Saking napa saking antenge. Kapan memberikan satu dawuh mauidhah yang sekiranya menyentuh hati niku padha nangis. Mripate keluar air mata. Kulite niku ketok jengkerut ndredeg. Lha niku diceramai kalih gubernur niku kok atine gak ketok anteng, mripate gak nangis, kok gak ketok gemeter. Niku dilok-lokno kalih gubernur. Lajeng Muhammad bin Wasik sing gadah pengajian ku muni ngeten, ya Abdallah ma'arol qauma atau ila mingki balik. Kula ningali kaum niku sami rawuh, sami dugi. Iku tergantung sampeyan. Iku tergantung sampeyan. Terus pundi nek pitutur iku metu saka jerone ati ditampa ambek ati. Nek pitutur iku metu saka jerone ati ditampa ambek ati. Niki kata-kata yang sangat pendek tapi mempunyai arti nggih maringi pitutur datang kodi niki. Tiang-tiang sampean tuturi gampangane, atine gak iso khusuk. Ku mergo sampean nek ngomong ku gak metu saka jerone ati soal. Kadang-kadang wong ngomong nek krono nafsu awak. Nggih, wong ngomong kadang krono nafsu. Nggih. Tuku nafsune napa? Nafsu ku pirang-pirang. Ana nafsu krana kibir, ana nafsu krana ujub, ana nafsu krana riya, ana nafsu krana hubul mal, hubul jah. Niki mboten metu saka hati nurani. Lah mergo mboten metu saka hati nurani, nggih nglepeh. Atine sing didhawuhi niku nglepeh, gak iso nampa. Ujabane ngeten, inna dzikra idza kharaja minal qalbi waqa'a alal qalbi. Pitutur ku nek metu saka ati iku iso tumiba, iso mlebu ning jerone ati. Tapi nek ora metu saka jerone ati ya gak bisa masuk ning ati. Para bapak kula nyeritakno Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Pengene dawuh teng kitab Lataiful Minan. Wa kuntu qad qultu li ba'di talamidati Syekh yakni Abul Abbas. Para bapak Abul Abbas Al-Mursi niku murite Syekh Hasan As-Sadili. Kesane panjenengan ngertos napa masane pengen cadet Syekh Hasan Asyadili niku sedane tahun 656. Lah sak badane beliau niku wafat, kemursidan digantos kali Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu. Pengane wafate tahun 656.
Nggih. Kawet pinten niku Pak? 656 sedane Abul Abbas Al-Mursi 686. Niku kawet 3 tahun. Terus Syekh Ibnu Athaillah Sakandari niki murite Abul Abbas Al-Mursi. Sing gadah hikam niku jenenge Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari. Niku sedane tahun 707 Hijrah. Tahun 707 Hijrah. Para Bapak, penganipun Ibnu Athaillah Sakandari dawuh, aku ngarepno ngono. Leh dawuhku dateng muridé Abul Abbas. Muridé Abul Abbas. Jadi berarti podo-podo murid. Ibnu Athaillah niki nggih murid dawuh tengene murite Abul Abbas. Nggih. Sing murite niki tasih tetep teng pondoke inten Abul Abbas Al-Mursi. Aku kepengin lambok iya Asyabul Abbas iku nyawang aku. Nggih. Biri ayatiku nyawang aku ambek merhatekno aku. Lan aku kepingin aku iki mlebu ning krenteke Syekh Abul Abbas. Mlebu ning krenteke Syekh Abul Abbas. Berbapak rak kathah nggih. Murid niku sing minta diperhatikan guru. Ngoten gampangane. Aku kepengin diperhatekno nggih ambek Syekh Abul Abbas. Gampangane ngoten. Aku kepengin selalu masuk di dalam krentek ning krenteke penggalihe Syekh Abul Abbas. Niki kondo teng santrine Abul Abbas. Akhirnya santrine Abul Abbas niki matur dateng Syekh Abul Abbas, Syekh murid jenengan Ibnu Athaillah Sakandari dawuh ngeten pengen perhatosaken. Kepengin selalu masuk wonten salebete krentek panjenengan. Ya, entok. Syekh Ibnu Athaillah Sakandari nerusno cerita. Suatu saat aku sowan nang nggone Syekh Abul Abbas Al-Mursi. Dengene banjur dawuh la tutalibu asyekh bi antakunu fi khatirihi bal talibu anfusakum ayakuna fi khatirikum fala miqdari ma yakunu indakum takununa indahu. Niki para bapak tata kramane murid tengene guru. Kula baleni kesane paham. Kula baleni. Toh Syekh Ibnu Athaillah Sakandari niku pengin diperhatekno gurune Syekh Abul Abbas Al-Mursi. Kepengin mlebu ning krenteke, tegese mlebu ning krenteke atine. Akhiripun suatu saat Ibnu Athaillah Sakandari suwan dateng gurune Syekh Abul Abbas Al-Mursi. Dawuh ngeten, aja kowe kabeh sing dawuh mboten Ibnu Athaillah tok, ngisak murid liyane. Aja kowe kabeh iku menuntut gurumu supaya kowe kabeh ning atine gurumu.
tapi tuntutan dirimu supaya gurumu mlebu ning atimu. Paham niki? Paham? Nuntut aja kowe kabeh ku nuntut ngono lho. Mlebu ning atine gurumu. Tapi kowe kabeh nuntuta dirimu ngono. Nuntuta dirimu supaya gurumu mlebu ning atimu. Paham gak ngene iki? Gunemane wong dhuwur ngene. Tegese aja kowe menuntut dadi perhatiane gurumu, tapi kowe merhatekno gurumu. Aja kok menuntut awakmu mlebu ning krenteke gurumu, tapi tuntutan dirimu bisa gurumu iku mlebu ning krenteke atimu. Para bapak. Sebab apa? Kapane guruku jauh ning atimu, awakmu yo jauh ambek gurumu. Nek kapane atimu cedhek ambek gurumu, gurumu yo cedhek ambek awakmu. Nek kapane awakmu iku duwe ati sing adoh ambek gurumu, gurumu ya dadi adoh mbek awakmu. Tapi nek atimu iku cedhek ambek gurumu, gurumu ya cedhek ambek awakmu. Nggih. Oh Bapak, umume wonge dhewe iku njaluk diperhatekno guru apa merhatekno guru? Biasane ku njaluk diperhatekno guru. Nggih. Nek gurune kurang merhatekno ngelokno gurune. Anu. Ora kok murid merhatekno gurune. Gurumu saiki lagi apa? Gurumu saiki lagi butuh apa? Gurumu lagi sakit apa lagi sehat? Iki sampeyan nate merhatekno ngoten. Jalukane diperhatekno mbek guru. Kuarepe nek bangun apa-apa dibantu mbek gurune. Nek di masalah apa-apa moro gurune njaluk penyelesaian masalah. Gurumu ku malah mbok peres ngono iku. Lah iya to, kowe nek oleh rezeki akeh ku gak tau mara ning gurumu. Saiki nek rezekimu jatuh kok gurumu mbok leban-leboni terus. Nggih mboten? Lah nggih geleme mlebu gurune penuju ketleyek nek kesandung. Mlebu nang ngene guru. Tapi nek pinuju lah rezeki akeh lali we guru deh. Ya ngono kira-kira. Lho iki lho nggih. Nek dawuh iku aja kok kowe iku menuntut gurumu mlebu ning khotire guru, khotire kontek ati ning. Tapi tuntutan dirimu supaya guru iku mlebu ning krenteke atimu. Gini pancen atimu adoh ambek gurumu, berarti gurumu mbek adoh mbek awakmu. Tapi atimu cedhek ambek gurumu, gurumu ya cedhek ambek awakmu. Nggih. Bapak semakola. Ayu sa'in turidu antakuna wallahi liyakunanna laka sya'nun adim. Wallahi layakunanna laka kadza wa kadza. Wallahi
layakunanna laka kadza wa kadza. Lam asbut minhu illa qaulahu layakunanna laka sa'nun adzim. Para bapak dawe sinten Syekh Abdul Abbas, ayu sa'in turid, apa yang kau kendaki. Kowe ngarepno apa? Kowe ngarepno dadi apa? Kowe ngarepno ya apa? Wallahi layakunanna laka sa'nun adzim. Nggih. Demi Allah, kowe besok iku bakal mencapai sesuatu yang sangat besar. Dan layakunanna laka kadza wa kadza. Kowe besok bakal dadi ngene-ngene. Kowe besok bakal dadi ngene-ngene. Kabeh iku gak ono sing tak ilingi, sing tak ilingi mung sitok tok dawe liyakunanna laka sa'nun adzim. Para bapak meniki dawe wali wong sing dhuwur, dadi sa'nun adzim ku sesuatu yang sangat tinggi, sangat besar. Niki mboten diucapno. Nggih. Niki masaku derajat kewalian yang sangat tinggi. Bareng ngono sak teruse tak titeni ternyata min fadillahi subhanahu nggih mala ungkiruhu. Temenan apa sing didhawuhna guruku ku tumibu temenan. Apa sing didhawuhna tumibu temenan. Para bapak soalnya ngendikane niku dari hati yang bersih. Nggih. Apa sing diucapno kalih gurune terjadi tumibu. Para bapak Asy-Syaikh Ibnu Athaillah Sakandari dawuh malih, aku dikabari Sayyidi Jamaluddin Waladus Syekh. Aku dikabari Jamaluddin Waladus Syekh. Aku dikabari Jamaluddin putrane Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Iku namine Jamaluddin. Padha kalih kula. Jenenge padha. Syekh Jamaluddin dawuh, aku matur ning ngene bapak. Syekh iku bapake. Tiang-tiang sami menghendaki Ibnu Athaillah menika dadi pemimpin di dalam ilmu fikih. Masyarakat niki para bapak semenjak riyin sampai sepriki niku mesti butuhno uswatun hasanah. Uswatun ku suri tuladan yang bagus. Biyen ngoten kaum niku mesti butuhno ki sing dadi uswatun hasanah ning daerah iki sapa, ning daerah iki sapa. Nek mboten enten uswatun hasanah, tidak ada panutan, niku tiang niku para bapak nggih ibarat kapal kosong yang ditendang gelombang. Nggih. Nek mboten gadah cekelan. Nah, senajan kapal niku kosong tapi enten jangkare, niku saged tenang, enten jangkare, enten gandolane. Ajeng Syekh Abdul Abbas bareng diaturi putane sing asmane Jamaluddin niku wau. Iki bengane ku dawuh. Dawe ngeten, pancen masyarakat iku kepengin dadekno Ibnu Athaillah
jadi pemimpin di dalam ilmu fikih. Tapi aku pengen ndadekno pemimpin Ibnu Athaillah di dalam ilmu tasawuf. Pengen ndadekno di dalam ilmu tasawuf pemimpin. Para bapak, Ibnu Athaillah Sakandari dawuh, banjur aku mlebu sowan maring Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Pengane dawuh ngeten, idza ufiyal faqih Nasiruddin nujallisuka fi maudhi'i jaddika wa yajlisul faqih min nahiyatin wa ana min nahiyatin wa tatakallamu insyaallahu taala fil ilmaini. Niki para bapak, niki dawuh sing metu saka ati sing bening. Dawuh sing metu saka ati sing padang. Nggih, ati sing padang. Syekh Abdul Abbas Al-Mursi dawuh ngeten. Yen Al-Faqih Nasiruddin iku isih urip, aku ngangkat awakmu ngelungguhi kedudukane mbahmu. Ngelungguhi kedudukane mbahmu. Mbah Ibnu Athaillah niku ahli fikih. Ahli fikih. Aku ngelungguhno awakmu ning kedudukane mbahmu. Dadi sing gantene mbahmu dadi pemimpin ilmu fikih. Lah banjur Al-Faqih Nasiruddin iku yo mimpin fikih di suatu sisi yang lain. Binahiyatin di satu daerah yang lain. Aku yo ngono di suatu daerah yang lain. Jadi awakmu dadi pemimpin ilmu fikih di satu daerah. Al-Faqih Nasiruddin yo dadi pemimpin fikih di daerah yang lain, aku yo memimpin di daerah yang lain. Ning insyaallah awakmu besok bakal mulang ilmu luru. Siji mulang ilmu tasawuf, nomor loro mulang ilmu fikih. Nah, bapak niki luar biasa bapak, ilmu luru fikih ambek tasawuf. Ini sing dipesenaken kalian Imam Asy-Syafi'i, belajar ku aja fikih tok, aja tasawuf tok. Nek belajar iku fikih tok, atine gak bisa takwa Allah. Nek belajar tasawuf tok, bodho hukum-hukum syariat. Mulane pesene Imam Syafi'i, faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqillahi iyyaka ansahu fadzalika qasin lam yadhuqal buhutukon wa hadza jahulun kai fadul jali yasluhu. Artinya kamu harus pandai ilmu fikih dan pandai ilmu tasawuf. Jangan hanya satu saja. Demi zat yang hak aku menasihati kamu. Kenapa orang yang ahlinya fikih saja itu artinya atos tidak bisa merasakan takwa Allah. Apa iyo pintere fikih tok niku artinya atos.
Bapak krono fikih niku sing dibahas niku namung najis, suci, halal, haram, sah, ora sah. Sama sekali fikih niku mboten bahas diterima atau tidak diterima. Fikih niku mboten nate bahas penyakit amal. Mboten nate bahas. Mboten nate bicara tentang diterima gak diterima, tapi sing dibahas iku sah ambek ora sah. Lha trimo sah ngono ya gampang. Para ibulan para bapak wong sawangsul kula jelasaken teng bayangan 2 bait syair niki. Iki cara ahli fikih pakaianku sing penting suci, awake suci, panggonane suci, nggih, rukune salat dipenuhi, sah. Lambine suci, sarunge suci, kopiahe suci, sajadahe suci, rukune sembayang dipenuhi, sah. Tapi apakah mesti diterima? Belum tentu. Nyolong duit 500.000. 500.000 duitnya nyolong. Tukono kopiah sing apik 50.000. Tukono sarung sing apik 200.000. Nggih, tukono klambi 100.000. Tukono sajadah 50.000. Tukono tasbih suci kabeh, klambine suci, kopiahe suci, sarunge suci, sajadah suci, rukune dipenuhi. Sah mboten? Sah. Wong fikih niku sing dibahas namung sah. Dadi nek ngaji namung fikih mawon sing penting sah. Al nyolongmu gak apa-apa. Nyolong gak apa-apa. Soalnya kapane suci kan sah. Mboten nerangaken fikih niki, mboten nerangaken nggih. Kapane pakaian niku pakaian sing haram iku ora bakal diterima. Mboten nate nerangaken ngoten. Silakan diterima niku namung tasawuf. Nggih. Namung tasawuf. Gandulan saking dawe kanjeng Nabi ana wong tuku sandangan 10 dirham. Sing 9 dirham halal, sing 1 dirham napa halal. Iku sembayange ora bakal diterima selagine gombale sandangan iku sik ana. Bapak Masya Allah. Masya Allah. Jadi tasawuf niku sing dibahas niku di samping sah bahas diterima atau tidak diterima. Sing dibahas ku penyakit amal. Saiki upamane klambine ya suci ya halal, sarunge suci ya halal, kopiahe ya suci ya halal. Apa mesti diterima? Gurung mesti. Mergo nek nggih sing dinilai Gusti Allah ku dudu lahire tapi batin. Innallaha la yanduru ila suwarikum walakin yanduru ila qulubikum. Ya bener klambine niku halal ya suci, sarunge halal ya suci, nggih. Tapi nalikane sembahyang pamer pengen didelok wong, sah mbok diterima mboten? Lho niki. Mane siji belajar fikih sing pinter, nomor 2 belajar tasawuf sing pinter. Nggih. Engko dadekno sitok klop. Lah nek tasawuf tok, nggih. Mboten belajari fikih, dadi gak ngerti najis suci. Nek kena uyuhku piye, gak ngerti hukume. Gak ngerti. Kapane sembahyangku ambek eker piye, gak ngerti.
Upamane sembahyang gak tumak ninah piye, gak ngerti. Mergo sing tangane tumak ninah bareng niku fakih. Upamane assalamualaikum. Ning tengah-tengah sembahyang ku kena apa ora? Mboten ngerti. Mergo gak ngerti sembahyang diului salam wong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gak ngerti nek iku batalno salat. Jadi kudune fikih ngerti, tasawuf ngerti, iku klop. Iku ibadah ya sah, di samping sah diterima. Nah, para bapak, niki Syekh Athaillah Sakandari itu adalah menjadi pemimpin dua ilmu. Satu adalah ilmu tasawuf, nomor loro niku ilmu fikih. Bapak niku sik kuwatah. Sik kuwatah napa sing didhawuhaken Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Pun kula potong wektune telas nggih. Kula potong sing terakhir nate Ibnu Athaillah Sakandari niku ngalami was-was. Biasane enten nggih Pak santri niku was-was. Wudu was-was. Masyaallah. Kula teng Lasem niku nate enten kanca saking Cirebon was-was. Jedinge Mbah Duwi iku gedhinge jedinge pondok iku 4 meter ping 2 meter. Jawaru. Lasem niku kadung telat banyu niku 9 sasi gak ana udan. Sumur-sumur kosong. Arek sitok arek Cirebon ku cewek tok ngentoni banyu sak jeding nih. Banyu sak jeding niku lho, nggih. Sing gedhene jeding ku 2 meter ping 4 meter. Kanggo nyewoki manuke tok gak cukup. Sing maneh mamang grojok maneh. Wis munggah balik meneh grojok masyaallah. Ku jenenge was-was. Nggih, was-was sesuci. Enten was-was sembahyang. Allah. Imam wis Allah wa barukuk kurji Allah takbir. Di Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ku nate dicoba Gusti Allah was-was ngoten. Penyane dawuh syakautu aku wadul. Syakautu ku aku wadul. Maring Syekh Abdul Abbas Al-Mursi madulno kula niku sering-sering was-was. Sering-sering was-was. Napa was-wase was-was fitoharoh sesuci. Mungkin nggih wudu, nggih mungkin napa kados niku wau bersih barang najis niku was-was. Wa kuntu kasiram ma yatra aliyal wasawis was-was fitoharoh. Wong niku sering-sering was-was kesuci. Terus berita was-was kula niki sampai dumateng guru kula Syekh Abdul Abbas. Nalikane kula sowan didangu, aku krungu kabar jirene awakmu was-was wudu. Nggih. Terus panjenengane dawuh ngene. Hadhi ta'ifah tal'abu bisyaiton.
La syaitanu yal'abu bihim. Summa makastu ayyaman badakhaltu alaihi faqala ma halu dalikal waswas qultu ala hali faqala in kunta la tatruk al waswasata la ta'ud tatina. Was-was kuwi ku rupane dingerteni mbek guruku. Suatu saat nalikane aku sowan, aku didangu. Jerene awakmu was-was wudu. Nggih. Ngene ya tak kandhane ya. Wong-wong ahli tasawuf, Thaifah ku Thaifah ahli tasawuf. Iki akeh sing dulinan kelawan setan. Dulinan kelawan setan. Ora kok setan dolanan ning wong sing ahli tasawuf. Dan para bapak, wong ahli tasawuf niku nek kena was-was niku berarti wonge sing dulinan setan. Mboten kok wonge digawe dulinan setan. Apa niku? Tembung kok ngeten. Dulinan setan. Para bapak, wong iku nek sing dilingi Allah, sing dilingi Allah, sing dilingi Allah. Oleh ki wudu wis netepi syarat rukune wudu. Iki Gusti Allah yo ngerti nek wuduku ku wis pas. Nek wuduku ku wis pas, iki berarti Gusti Allah menilai wuduku sah. Mestine kudune ngono. Nggih, wong tasawuf nggih niki sing dereng mapan lho Bapak, dereng mapan. Diwengku kapane wudu, wudune nganggo syariat. Syarat rukune wudu wis dipenuhi, banyune banyu sing suci, banyune luwih saka 2 kula, wajahe wis dibasuh, tangane dibasuh, banjur sirahe diusap, kupinge diusapi sunat, sikile dibasuh. Basuhe sesuai dengan aturan. Banyune banyu suci, iki wis pas apa sing dikersakno Allah di dalam syariat. Ngene iki Gusti Allah ya ngerti. Nek Gusti iku ngerti, Gusti ya weruh, ya mirsani, maka iki dinilai Gusti Allah sah. Iki berarti pandangane ning Gusti Allah. Tapi enggak dulinan mbek setan ku ngene. Nalikane wudu ngene setan ku nggih setan niku nggih. Ngarani iku gak sah, wudumu gak sah, mu gak sah. Lho, setan muni gak sah ku lha kok percaya? Nggih. Lah kok percaya? Muga was-was ragu-ragu niki godaane setan. Percaya ambek setan ku jenenge dulinan ambek setan. Ojo dipercaya, setan ku ojo dipercaya. Gusti Allah ku ngatur ning Quran ngene, hadis ngatur ngene, didhawuhi ulama ngatur wudu ku ngene. Iku wis tak tetepi ngono. Gusti Allah pirsa, sing menilai sah iku Gusti Allah duduk setan. Lah kok ngandel mbek setan? Niku berarti ngajak dulinan ambek setan. Ora kok setan ngajak dulinan awakmu, enggak, awakmu. Soalnya percaya ambek setan.
Lene awakmu dinggidulinan setan digodho gak percaya, ya ora melu setan. Mulane ora kok setan dulinan awakmu, tapi awakmu sing dulinan setan. Kalau Bapak, haripun suatu saat sowan malih Ibnu Athaillah As-Sakandari. Sowan, ya apa? Was-wasmu tasih pancet ya. Wis, dawuh niki Pak. Kuwe nek panggah was-was aja balik sowan aku. Ya. Nek kuwe isih tetep was-was aja balik sowan aku. Aku mau mbok sowane. Para Bapak, ajeng dawuh niku nggih Ibnu Athaillah masa berat piye aku kalih sowan ning kiaiku. Wae diperangi estu, merangi setan niku wae. Nggih, perangi. Iki dawuh Gusti Allah ngene anu ngene tak lakoni ngene dene masalah menilai sah utawa ora sah iki Gusti Allah. Ten para Bapak. Wong was-was iku menilai dhewe. Menilai dhewe mergo ragu-ragu digodho oleh setan, dinilai sendiri. Wah, iki gak sah iki balik meneh. Gak sah iki balik meneh nggih. Terus wonten sing sampe ngeten naudzubillah. Aku takbir iku ping pak mene gak dadi-dadi. Nek pisan kas ora dadi aku murtad. Ngoten iki. Leh meden-medeni nggih. Ya sing panggah mamang mawon saged murtad niku. Nggih. Sebab napa sebab was-was niku sebab dulinan ambek setan tegese mercaya ambek godaane setan. Aja dipercaya setan diteliti. Aku mau wudu banyune banyu mutlak apa enggak? Mutlak. Aku mau wudu wis niat durung wis. Oleh ku mbasuh rai meng wis sempurna apa durung wis. Mbasuh tangan sempurna durung wis. Ngusap sirah wis, mbasuh sikil wis. Nek wis iku wis pas apa sing dadi perintahe Allah. Wis nek ngono mesti Allah ku menilai sah. Dadi ragu-ragu bareng krana percaya ning ngene setan niku wau. Para Bapak sak teruse. Basyak dalik alaiya. Bareng ngono tak perangi temenan was-was iku aku ora percaya maring setan. Akhirnya alhamdulillah was-wasku diparingi ilang mbek Gusti Allah. Terus Ibnu Athaillah Sakandari dawuh Syabul Abbas iku tau mulangi donga. Mulangi donga kanggo ngilangi was-was. Lah iki. Lah iki perlu iki. Mulangi donga kanggo ngilangi was-was. Syabul Abbas Al-Mursi niku mulangi donga ngeten Subhanal Malikil Quddus Al-Khallaqil Fa'al Subhanal Malikil Quddus Al-Khallaqil Fa'al Iyasa yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'alallahi bi aziz. Ki dungane ngelangi was-was. Subhanal Maliki Maha Suci Dat yang menjadi Raja, Al-Quddusi yang Maha Suci, Al-Khalaqi yang banyak menciptakan, Al-Fa'ali yang banyak berbuat. Iyasa seandainya Allah menghendaki yudhibkum maka Allah akan menghilangkan kamu was-was. Wa ya'ti dan Allah mendatangkan bi khalqin jadid dengan makhluk yang baru.
Makhluk sing baru kuwi sing maksude mboten was-was. Wa ma dzalika 'ala Allahi bi'aziz, demikian ini bagi Allah tidak sulit. Subhanal malikil quddus al khallaqil fa'al iya sa'yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'ala Allahi bi'aziz. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.